Kang dile, Kang. Dadi nah. lakin tetap ini yang bagi saya yuk yo. Apa ya tanabah yen to eling sapa adhai annal hadis sae ing hadis. Au jape ju cipulayu cipu. Kang ora netepake alqotae eng pasti. Bi annadawa tau ing sak temene kelawan sak temene doane adhai wong sing iku, Mang. Iku mustajab batun den sembadah. ben tembadani. Bel bi'adami raddi yadayhi bahkan bi'adami raddi yadayhi kelawan ora anone tinolak e tangan lorone, kok kudu wong sing ndonga. Bahkan bi'adami raddi yadayhi kelawan ora anone tinolak e tangane wong sing ndonga. Bi kelawan siliane wiji suci Yosen ajaen koyo piye iku awakmu kudu kudune yo. Eh, pantes-pantese wong jirine Abdullah. Hamba Allah. Yo pantese yo nyukupi hak-hake kawu, kawula. Nek wis nyukupi lah gek pantes-pantese, ngrayu karo pangerane. Ya. ya Allah Ya, ya Allah, kok sakmene gini ki Sing Gita embun dangu mboten ketingale kok kula. Ndik iki berarti kene. Wedi iki berarti kene, malaikat meneh. Oh iya nek ndik iki kanggone sampean niku cepet kat kanggone aku iki ndik wingi podo karo 10 tahun yang lalu. Krajoye to nggih. Auzawa bin utawa ganja. ganjaran. Emin kok dek saking nekane hajat, auzawa bin utawa ganjaran. Nah iki Landhinginake sapa kawula alat doae ngatasen donga. Kuwe nek ndonga iki sing kudu mbok dikene iki lho alhamda ing muji ing pange. Hmm. Alhamda pangeran puji sik. Ya Rahman, Ya Rahim, Ya Allah. Misale kaya ngene iku. Aja langsung ujug-ujug kake lho ya Allah, aja ge. Dhewe muji sik karo pangeran. Ya Rahman, Ya Fattahu, Ya Razzaq, Ya Hannan, Ya Mannan. La ilaha illallahur Razzaq. La ilaha illallah robbak. Moco nglo ping sapirang-pirang dene Om. Aku moco ping 313. Bacaan abar ngono to 6. Alhamdulillah ya Allah, alhamdulillah kawet enjing ngantosan. sak niki njenengan pun maringi kula niku saged sujud ya Allah. Wah. Niku mungge njenengan pestine njenengan ridho Gusti. Kabeh oh, rung jalo iseng ngelemake <coughs> karo pangeran. Kula niku kawet dhek enjing antos wonten iki mboten wani nyentak wong tuwane kula ya Allah. Jenengan mesti seneng. Kulo mau kepanggo mboten mesuk. Wah, leba crito sek karo penggeranceng apik-apik. Wonten kan nggih rido ya Allah jene. Malaikat omongan dhewe ngono apa ngene. Iya. Ya Rahman, Ya Rahim, Ya Latif, Ya Rozak ngono neh. ya Allah, malah nek wae niku kula niku nggih Ano wong tuwa tiba kula tulungi kula penyetim Terus berngiris Kan kula ngelemsek kan? Ngelemsek karo pengen Ano cung jalo Jajan nih ano cah cilik neng awamu Ngelemsek Nih, kue kaya artis korea ya Uwaa, asem ya wong Ango bedik ko, weh santana Wong kaya kue ku pantasnya dati wong suge Dilem lem ya Nih, kue dedik es Nih, cah cilik ano kue ra utang kan? Mergono po? Ngelemsek Apa pengenani bodoh karo makhluk orang-orang ngono nggih. Seharusnya kamu itu mujizek neng Gusti Allah ngelem neng penge hmm. Aja ujug-ujug ya Allah jenengan tak iso gawe Dewi ayune kaya ngono-ngono sak isa. Ujug-ujug pokoke niku Dewi kula suwun ya Allah aja sik. Jenengan tak gawe Dewi tak de ayu ngoten niku ya Allah. Wis lem lek jenengan itu maha kuasa ya Allah nggih. Saestu ya Allah ya Allah ya Razzaq ya Razzaq ya Latif ya Latif. Ya Allah dewi ya Allah Masya Nek kula niku jenenge eling nggeh. ya. Sumangi utuh meneng ngono barang wis parek Ya Allah kula nyuwun dewi jenengan paringke kula ya Allah. Ngono sa. Heh. Malaikat sak langit ini menawa serempak. Amin. Suma salata. Sakwise muji ning Allah, sakwise ngalem ning Allah, summa salati. Suma salata monggo nuli maca salat. Ala nabiyin ala rasulih ing atase kekasih ing atase Allah yaiku Muhammadin sallallahu <tul> alaihi wasallam. Lah sabare ngono terus maca selawat. Pokne jugo cepel. Wis iki mesti tokcer, gak jajal nek gak percaya nggo buki jajal lek. Iki maca la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha latif. Koto kesel selemah pangeran sik iki. Ya Allah wis puji nek lemeh atur salat Allahumma sholli ala Muhammad, Allahumma sholli ala Muhammad balik nek la ilaha illallah rozak. Du'ane Siti Aisyah Muji ne sing akeh, sing akeh subhanallah. Dadi aja donga sing akeh, ngelemis sithik. <laughs> Iku kaboten lek. Cara sinyal kaboten. Ya <laughs> wong selawat pisan mbok kon nggowo donga no 1 siji nek gak gak ono buntute kon piye jaran. Tapi nek mujimu akeh, ngelemem akeh selawatmu akeh, 1000 selawate. Urung mujine, dongane mbok sithik tok. Terus ditutupne selawat. Ya cret, langit langsung buka. Yo <gayau>, kaya HP gakno sinyale ya lek yo. Liyuk-liyuk kok tenan. Yo salah kedaden niku mawon. kira, -kira kata -kata. Jadi mujine sing akeh, selawat sing akeh, lagi dungane si. Donga sithik piye? Ya Allah, pokoke apa mawon masale kula njenengan paringi gampang. Wala nggih. HP buaya yo gampang, HP rapi yo gampang nggih. Pokoke nopo mawon masale kula, Robisirli sudah diri wayasir, wayasir li amri mudahkan urusan saya ya Allah. Wayae tarifu lan ngakoni sopo wong sing donga bidzulmi kelawan olae nganiyo yen maca selawat istighfar manes astaghfirullahalazim ya Allah sepuntan Allah magfirli ya Allah jeneng sepulo dusaniku wayae tarifu ngakoni bidzulmi kelawan nganiyo rumangsa so, nek awake iki mang akeh dosa so, ala nafsi sing ngatas awake dhewe wong sing donga yukhlis summa yukhlis monggo nuli ikhlas sumbayukhli semoga ngono le ikhlas support ya i pitaubate kelawan tau anhu saking zulm ai aniz zulmi tege saking nopo penganiayaan nopo saking dosa Jadi pokone kuwe rumangsa akeh dosamu ya Allah kados kula niki cara ndonga mboten pantes ya Allah Jalur-jalur yang buatan pantas, tapi yang jalan-jalan janji, ut'uni astajib lakum. Kalau yang jalan-jalan ini, ya Allah, kok isin? Ya Rahman, ya Rahman. Ya Allah, jalan-jalan ini, kok da'u ut'uni? Kala rebukum, ut'uni astajib? Astajib lakum, kok ingin ngerayu nama? Maksudnya sih, nah, orang-orang tunggu-tunggu, seseh lali. Lali. Jadi ini, jadinya apa? Jadinya ini. Pokoknya, supaya orang, -orang tersibuk kan dengan dikit. Sampai dek ini, kalau lalu ngomong, kok kusya Allah bakal ngabu lo? bakal maringi sing luwih apik tinimbang sakumamane nek niki ndonga jenenge ana to. <tuh> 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 lali, lali, lali jaluk sakjane pe jaluk lali. Gusti Allah malah marang menapa maringi perkara sing luwih apik tinimbang upamane ndo. Ah, <tuh> nanti waya ummu lan ngumumhe nyumrambai nyumrambaken sapa kawul eh, duk wong sing ndonga iku wong dituku klawan ndonga. Jamin ahlil islam, yang sekab, ya ini ahlil islam yang berjuang-juang, no. ya Allah, naik guru ngaji, ya Allah, sepeda isek rencong, ya Allah, saake, ya Allah, iku zuhud apa panjen gak ada duit, naik suhut, naik suhut, Nek suhut. ya Allah, naik panjen gak ada ya Allah, tolong, ya Allah, panjen dengan paringi, sepeda yang kangsai, itu no. gak ada ngono, ya Allah, yang berjuang dengan agama, Allah, <cumala> no. Ya Allah mbayeni ndang mati tak ganti niku. Wah, okay. Wah gaci pikir e wong bener kok okay. nggih. Dadi dungak kanggone kenapa secara akeh dulur-dulure njalukno. Wayastagriqu. Lan amrih nyyakinkake sapa wong sing ndonga biduai kelawan dungane wong sing ndonga wasu alihi lan wong sing dungo. Jami jami'an mutalibihi yang se sekabane perkarane wong, seng do-do-ngo. Terus lage, eh, ya, ndo ngak na no wakmu seng masalah mo po eh, Terus apa sebok butohi. Wa amalahu lan seng bak angen-angen. Eh, angen-angen, seng bak angen-angen ini fokus na no mau. Pokoknya mboten ya Allah, pokoknya liya ku dudadi. Kok terus ngelusan. Bisa le fokus ya Allah. Sing mbok ngenangen aku mang sok sore arep njaluk iku bar mengko kene kok dadi malah eling Dewi. Wah, malah glamer tekan dindi piye, Jang. Wa mulan ngegongaken. Sapa wong sing ndonga ar demen. Fi hajati ing dalam hajate wong sing ndonga. Dadi iso iku mang njaluk, njaluk perkara sing luwe a Nah, <tid> Agung sing dadi napa butuhane u uh, sing ana hubungane karo iba, ibadah ya Allah pokone kula niki jenengan gambelaken urusan nek ka Allah ya Allah. Masa akhir ngaji sepeda montor ngobas ngobos saya. Eh napa pantese jenengan gantos alfat mawon. Napa inovasi ya Allah. Amin. Pak Jiru. Oh, oh eh, dadi ngono. Kok masa ngobas ngobos. Dadi <tid> njaluk sing dibuto Butuh nah, to. So no, jos sing ora butuh-butuh mbok jalu engko apa. Nggih urung butuh bojo njaluk bojo. <laughs> pokoke niku lolone ya kula nyuwun bojo pokoke. Mungkin kula pesen kanjengan mbari bojo sing wayu. Pesen sik pengenan. Tapi mbok donga wae mriki. Nggih. Niki dereng kula suwun ya Allah. Pokoke niki kula ngloloni niki. Dadi mbok menung kula lali mungkin kersane njenengan mboten bendu kale kula pokane kula njenengan tulis kawula sing jalukan. Nggih. <laughs> yeah. Oke. Okay. Fa inna lillahi wa inna Ta'alat malhur apa azamah yaiku kaagungane ya Allah. Yu'ti, atau yu'ti, yu'ti bakal maringi sapa Allahu ing kawula. In wong sing duwe ta'ala bimay yulhamu minal khoiri. Wa wa yat Allah ing Allah ta'ala bimaklawan barang. Memintalah kalian semuanya kepada Allah tentang apa yulhamu kang wis den ilhamno nang ngene. kan diilhamno apa emma. Minal khairi saking kebagusan. jadi kuwe nek njaluk ning Allah jaluen apa sing kira-kira mang wis diilhamno pangeran ning mang lho. Tiba-tiba roro <coughs> kuwe kepengin omah apik. Lah ngono omah apik. Ya nek omah apik iku aku nek sarat ning jero omah, sinau barang iku kan penak ora terocok ngono lho. Ha. Berarti ilham yang mbak, nah, kita ke pingin, apik iyo, tak ngunggun, aku gergetan karo tonggoku, makuai li dewe, misal takku pamet, langetan iki, berarti aja turuti, sik. Jadi senggono hubungan nuk. No, pasti kan pengeraniku maring ilham sik nengah wakmu kan, sehingga wakmu ikemang tukul ndo ndungo. Jadi apa senggono wajik rentek noneng atimu, soko kebagusan. Walayuth hirs, walayuth hiru, lan orak, jelasakan sopo da'i, surotat da'i, surat doa ing e gambar edo dungo okay. srawasambok jelasno sing pokoke kula nyuwun mas sing apik ya Allah. Eh pokoke nyuwun bojo sing ayu ya Allah. Oke, okay. sing ayu ora sapa-sapa sing irunge mbangi, sing mm -hmm. untune wiji timun, sing alise letrik. Hey, e Lha e opo ibu jelas kok ono bareng pikiran. <laughs> sing resik, sing putih, gerereng kok panunan putih kabeh, <laughs> ngerti? Dadi ora sapa-sapa penting kula nyuwun bojo sing Ayo, ya seng sholikah ya Allah, ya sholikah Ulan yuwan bucu sing dadek kek ulo wali, ya Allah bucum cerawet Pokoknya, ya tenanan lagi nih Faya tumongo duk ngosom kawulok Biklawar duk min ghoiri afatin saking Ora onone ponsoboh, boyo fikol biing dalmatini Tadi ojo sampe awakmu munjaluk musibah Ya Allah, timbang umen melara terus, ya ampun, anjenan rumpuk yang bisa nomek ulo rambun Wong, jalo apik ya yono yurati kei kei, yono. Punah, pun. Kei bangkrut mesisan punah. Woy sandang lho, pake raji di tikor-tok, no. Wah, mernyonyo kok jalo bangkrut, ge. Wasti kanatin lan tenang. Ai gwiri khusuin segese nopo, nek tenang ni kumin gwiri khusuin. Ya tenang soko tanpoku khusuk vibada ni ing dalemawai wong. Dati kuin amendungo, gin atimu tenang piye ke mambu mbadek ngono wa raisa tenang ngono, ama yung dungo yu sik barang ngolo ke adu sik barang, ken tenang wame dungo kok, bermedami, dungo, gatel ngape ya Allah, wane kenele ya Allah, ya Allah, <lain> karu kukon ya Allah, ya Allah, diri piye ke warak tenang nanti ken gunjogo seng usuk-usuk, utu seng wangi, waya cetani bulan ngedoi sopo wong ata mana eng arep-arep vidwa arep, du dalem dunga, teke seng Kowe nek wis ndonga wis yakin mesti donganmu kabul. Ora usah mbok nganangen, wis apa yo yo. Utang pangeran lali de pangeran kok lali kuwe nggih. Gusti Allah kowe kuwi ku njaluk nang pangeran sing lali, lali malah Masing lali dhewe karo donganmu, e. ternyata dhewean aku tau ndonga ngene lha ayo tenan dadi tenan. Kowe wis lali lagek ireng pas dikabulno. Dadi aja mbok arep-arep, masalah apa? Mbok arep-arep ndak kengko mampu nyalakan no pangeran. Donga yen iki jane ora dikeki. Pokoke iki yakin. Lem di donga, yakin ae. Nggih, enteni wis. Endi payu-payu wis ah, ngono dalan liyane Kang ya. Di tagih, tagih bang yenene jenenge donga mawon nggih. Donga kuwi nduk iki iso barengan-jarene. Pegawene jadi dikongkon selat kajat to nek. Ndoh iki budel piye iki <laughs> nduk nasabang ngurus no, esse no, dot no stresku jenengan salat <laughs> kajat nyuwun kalih Allah kula dungakke iso mbayar jenengan jare wah ya kelingan-kelengo le dalam dunga oke okay. okay.